Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya mung ngomong kok ya meso telaten kok. Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe le ngopo? Le ngadeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung ngadeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak ya alon-alon. Oh, karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki ser ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Ya, wah nyentak-nyentak. Lah ra krungu? Heeh, aku ya ketularan budhek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok dasare. Nek saya tuwa kan saya budhek. Sing saya tuwa apa? Tuwa iki budhek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh iki bakal sok ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, le mlaku rekoso kowe sesuk. Gendhiyek, gendhiyek ngono. Anggere watuk karo karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki ser ngono kuwi. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak leme. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya mung ngomong kowe ya meso telaten kok. Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe le ngopo? Le ngadeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung ngadeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak ya alon-alon. Kritenan nang pasir. Do emu-emu rak yo alon-alon. Jajal apa Pak? Ayo tak deke ya Pak ya. Langsung ngadeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon. Jajal apa Pak? Ayo tak deke ya Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing. Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa engko nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu, Pak Anu men to. Ben terkenal. Mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa karo tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Ah nggih. Wah. Ah sampean niku napa kok dadak yasa dayasa gelungan barang dawane semono. Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh nggih. Sekeng Jalan Sukun numpak napa? Dalem? Jalan Sukun numpak napa? Bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih nika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta? Heeh. Wah, malah kewirangan. Nyun sewu. Gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok di mbok dinggo? Gek melu jogetan mriki lho, Pak. Mo, kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoke atine seneng niku sehat. Sampeyan teng omah brunek nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapakku, bapak kula pun mboten nonton. Kok sampeyan isih? Nggih. Mbah, Nyun sewu. Jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng? Pun asal wau enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincak. Wow. Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo Mbah nggo kalih kalih Mas nika tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampeyan jajan maem sing wareg nggih. Nggo. As lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku niku dikeki niku. Nggih nggih Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. Kula dikeki. Mboten, mboten. Sekali nika mawon. Mengke ndak dindas-ndaske aku nggih, pun. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendone tak slomoti men ambruk. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah nggen kula ya ana lho, Pak. Ngendi? Nggen kula ya ana angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho. Kok dislomot? Kira-kira ndelok penyanyine rada bunek, ndelok jejere. Iya. Pancen yo bener, Mam. Nan ya ming sendok kowe kurang gleleng sesuk nek wis cetok. Oh. Cetok kok dilumpukke kabotan lenggawa. Ha iya. Iya. Ayo Mbak Tatin. Ya, coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho. Engko tok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Alon. Iya. Heeh. Iki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Lah nggih prei kok nggih. Ayo prei sewengi. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lah njur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Wah, kok kesuwen kok awake selak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku? Kaya aku piye? Ra sida rak ya iso sesuke iso ngono lho. Ra sida ngopo? Ra sida dolan. Ra sida dolan, ra sida dolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora kaya ngono kuwi nomor 140. Mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ki nyambut gawe wis ngono wae, goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ora percaya kowe kok aku kuwatir. Lah niki penantane ya do ora percaya lho. Oh, do meneng wae iki ya do percaya kok ya. Mboten ono sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Ya ora wae ya lambemu kuwi. Aku ora tuwa kapuk aku. Aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya, wis ora dadak werna-werna ora. Heeh. Ndekno ana sing wah nggunake kesempatan entuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong neng omah meng nganggo kloso itu lho. Sinten ta? Embuh. Mula iki wiyagone ya do sumringah kabeh lho ora ming sindene. Ya alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call le. Heeh. Kowe ya teneh piye nek ora diangkat arep weruh polahmu aku ki. Terus ajeng ngopo nek weruh? Arep tak delok kaya ngopo aku mumpung prei sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Do teng gedabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Ya, nembang apa, Tin? Nggih, napa panyuwunane wau tesi napa? Werna-werna. Iya. Engko sikik sabar. Liwung iki kari Dik. Liwung iki nek ora Prastiwi ra yes kok. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Engko ora terus jabang bayi. Heeh. Kowe sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh, lenggah ning pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone pirang-pirang kok. Iya. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu tadine apa-apa ku kari jeg-jeg-greg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek nganu apa gerobok? Nggo ngapa? Nggo ngapa? Ya dienggo kowe kok nggo apa? Ya pesen apa piye tak pesenke. Ya pesen. Soale kowe iki gedhe kudune. Pesen 40 no. Gerobok 40. Heeh. Nembang apa? Sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok dasare. Nek saya tuwa kan saya budek. Sing saya tuwa apa? Tuwa iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh iki bakal sok ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, le mlaku rekoso kowe sesuk. Gendhiyek-gendhiyek ngono. Anggere watuk karo karo nguyuh sithik crit. Iki pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki ngerti ser ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Oh, urung. Iya. Tak kira nek pengalaman sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ha iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dod. Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, wis ora apa-apa. Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung nganggo dibawani ora? Ya nganggo gilok-gilok dienggo apa genep-genepno? Ya dibawani ra apa-apa. Heeh. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa e? Sing jeneng sinden ki sangu tembang, sangu gendhing kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Ora piye-piye. Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mamiat mayun. Eman. Ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya, aja di kowe iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah jumeneng, Pak. Ngono. Ajeng jumeneng mboten bapake? Mangke, Pak, ngono. Mangdeke, nggih, mangke. Wadeke. Tak gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta meng ngedeke kok? Lah iya aku ya meng ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe le ngopo? Le ngadeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung ngadeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak ya alon-alon ngono. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Lho, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa engko nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu, Pak Anu mendo. Ben terkenal. Mancepeng niki mike. Nah. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa arah tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Ha sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono. Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Jalan Sukun numpak napa? Dalem? Jalan Sukun numpak napa? Bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih nika. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta? Heeh. Wah, malah kewirangan. Nyun sewu. Ning niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok di mbok dinggo? Kayak melu joget ten mriki lho, Pak. Mo, kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah, wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoke atine seneng niku sehat. Sampeyan teng omah brunek nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapakku, bapak kula pun mboten nonton. Kok sampeyan isih? Nggih. Mbah. Jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng? Pun asal wau enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincak. Wow. Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo, Mbah, nggo, kalih kalih Mas nika tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampeyan jajan maem sing wareg nggih. Nggo. As lho Mbah, alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku niku dikeki niku. Nggih, nggih, Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan, loro-loro. Kula dikeki. Mboten, mboten. Sekali nika mawon. Mengke ndak dindas-ndaske aku nek napa. Nggih mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendone tak slomoti men ambruk. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah nggen kula ya ana lho, Pak. Ngendi? Nggen kula ya ana angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya, ya wis teruske, Din. Wis kula kula santeng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Suarane rasane malah tentrem nek iso menehi mbahe kae duit iki atiku terus maknyes ngono. Lah, aku nek kon ngekeki sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. Berarti selama ini enggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta enggak dikasih, ya, nanti marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah kalau dikasih. Minta enggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gending pelambiangan. Aku ora kaget. Iya. Aku kaget e. Nah, syukur aku wis persiapan kok wis. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi blang tang tung tang tung tang tung. Pancene Denko ki. Wah, kamu berani sama saya Denko? Hey. Berani saja, sama-sama susunya kok nggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Nyerambai nuswan tara banyu banyu wangi kelana gunung wit man segara. Iki dong apa ya? Kon lingguh, lingguh, nah lingguh. Lor lan Lor lan kidul alas angkat kang kayat lemyat. Belah. Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe. Pisan-pisan aku tak ngedeke Denko oleh mboten, Pak? Sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep tok dege iki? Lah lah nyebai kuwi Denko get-geti terus nek ora tak pae kok. Sapa-sapa arep didege iki lehmu ngayahi kepiye? Ya, mbuh. Belah. Belam biangan belam biangan aja takon Sritinan. Sambel kemangi Dian Lestari Handayani. Iya. Alias Sinden Wengis. Iya. Sinden Wengis. Ayo Mbak Elisa or karo Salaso. Iya. Tes tes. Yo, masih bersama Elisa Orcaro Salaso, sinden terpeken terkeren seantero jagat lelembut. Tak lungoke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lelembut. Kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lah iki? Dengkulmu mlocot ya. Iya, malah nuding aku ya iki. Ya. Nggih, sowan wonten Singosari, Taman. Taman Singosari. Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak diresmike Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Heeh. Singo, sing menyanyi, olah, menyanyilah ngono ya. Sari berarti ne indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kuwi artiane. Oh, ya bener ya. Heeh, singo wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak, singo kuwi ngarani galak sari itu indah. Oh, oh. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, ya. Masuk Pak Eno. Masuk wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Api-api ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya. Heeh. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya Pak. Aneh apa? Sing aneh iki ne nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi ne dijenengani ruang pertemuan lah. Lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ora? Kudune ya tetep basa Jawa, ngono basa Jawa ngono. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temu, temui pangge-pangge ya. Heeh. Berarti ne papan pangge-pangge ngono. Papang, papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi ne. Kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh ngono. To, to kuwi loro ya, tu loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliyane ngono lho, digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda kok. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Yuda barang kok muni ngising-ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal, bocal, bebocal. Bebucal. Papan bebucal. Papan bebocal. Lah kan wangun ya. Iya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Dene aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kandhani iki ana pesan saka Jakate Lelembut kuwi mau. Jakate Lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Ngono. Ngisor jembatan. Nah, jembatan. Apa jembatan? Hah? Mbok, aku ora ngerti. Kok ora metu? Jembatan kata dasare apa? Jembat. Hah? Jembat. Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Oh, iya. Oh, iya, iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, tadi rambutan. Iya, durian kae mergo ana durine. Duri, ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Ha ning jembat ki apa aku ya ora ngerti entuk sakene. Pasene ya ora iso nerangke. Kentir, kentir. Susah aku kowe nggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan to. roh leh kere. Ora cok leh iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Iya. Heeh. Ayo kowe nembang karo nembang. Oh, nembang. Iya. Nggih, nembang mengke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya, engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki, Pak. Ah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun ndase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya, Mbak. Oh, ampun mumet. Niki panjenengan ngangge, wah ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Wah ya estetik indah ya. Oh. Iki menggunakan sendok, sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ono tutup botol macam-macam iki. Botol-botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh, ono presti, nopo-nopo niki presisi. Terus sendoke niki ndamele benten-denten nggih. Pripun? Benten-denten oh, nggih. Berapa dino nih? Ah. 1 minggu. 1 minggu. Yeah. Dono malam. Ben dinten ben bengi. Iya. Wedian tenan. Dinggo iki dalange iki ne. Ayo saking senenge kok. Sing iki takoni mau asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, niki Pak Min. Jenengan Pak sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pundi to, Pak? Ler KFC. Oh, lor IAIN. Oh, nggih nggih. Oh, iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa padose bekas-bekas niku oh, bekas. Niki anyar. Oh, enggal. Niki anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, as makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas ono cabene ya. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, ya mambu deh bener ya. Iya kentir. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah ora joget angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh ya tok prakteke 5/16 piye. Lah ya angel lho joget iki semu jajalen. Wong gendrok kae ya angel lho ngene jedet-jedet ngono. Wah angel ya. Ayo mah aku kon jajal kok. Dadak golek sendok barang. Iya. Ya. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Tembang kangen ya. Ya, tembang kangen. Nek tembang tresno angel nganggo keyboard kuwi sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu ngono. Ora kowe kok malah wis apal lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya ora Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul, ngono? Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srengenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separo cengele separo ireng. Engko nek Bali ya genten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggepmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine, cengele. Ya rai barang kok ya. Mangkat kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Dadi wong Bantul iki kene kireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing pentenge. Ya, dibawani. Mingkar mingkurengu Pak Min wis menyerah. Kebelet pipis apa, Pak? Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali, Pak, di toilet sana loh, Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kae ucul-ucule petang dina dhewe. Akarono karenan karenan Digocaki Pak ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Nek ono bapak-bapak iki lho. Gocaki lho Pak ya engko tiba mesakake. Gocaki iki apa abot apa? Iya. Modar kowe. Aku nganti melu ngampet e. Ngampet. Siap dile. Aku nek wong sinden sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke mung kari nembang kuwi. Sinawang resmine kidung Bu Dokter. Wah. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinuba sinukarta mreh kretarta pakartining ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki kelingan sik ngrebab iki lho nok. Iya, ngopo? Tau tak apusi, to apusi piye? Tau tak apusi. Njupuk apa njupuk wah iki sapa ngebel jan wis wis wis. Njupuk apa? Njupuk iwak, aku mancing to. Heeh, entuk iwak. Kecantol ngono kuwi. Cemplungi-cemplungi aku ngono. Ya, langsung jero lho. Cuculi katoke, katoke cuculi. Amit-amit mung katok cekak tok, katok jero kae. Grubyuk, grubyuk. Tekan tengah ya mung sak dengkul. Terus tilang-tilang. Mongko akeh wong ndelok kae ya set etel kae. Ya ora apa-apa, aku seneng nek maika ngono kuwi. Iya. Agama agemeng aji Ya. Mangga tembang kangen, tembang kangen. Tembang kangen. Dados yuk. Iya. Sembah nuwun nggih, Pak. Sritinan nang pasir.